kang hambeksa kurang dur kandes luwes amhara ati lelewane amilangoni gawe sengesem angujiwat bas tuh satu dicoba wis ya tetah lo ya oh lo binarung ladrang klehongan laras lindru padate manyura angi ringi beksan kleyongan sinenggaan nut wirama manise ingkang hambeksa kandes luwes amhara ati lelewane amilangoni gawe tranyo angujiwat kleyongan laras lindru padate manyura angiringi beksan kleyongan sinenggaan nut wirama wasise ingkang hambeksa kandes luwes amhara ati lelewane amilangoni gawe tranyo angujiwat ujung cerita candraning turangga manunggal budaya wijil saking klampe sireng ngentrong campur darat tulungagung jaranan manunggal budaya ingkang sampun sami siyaga tinabena ing rubeda mugi lestari manunggal budaya amba muji rahayuning kalih sing sambi kala manunggal budaya ijil saking klampe sireng dipimpin Bapak Sukardiono
Mangwus paksi manyur wancini mangus mendel jaraino sanes koro wosing pagelaran kang becik setitik kang olo ketara awetiku kapranyatan gunes ingkang pindho mawaya wis raino dotu manda sing baglar kula nglipur marang para pamirsa mugi tansah mangi ora rajo sirnaning wong urip ana ing alam donya awet iku kapranyatan gunes ingkang pindho mawayan wis raina dotu mahanda mingkar mingkur ringan koro akarono karnan marati sinawang aras mine gido sinopu sino dereng panggung ya Mas. Mrepakarto pakartining ngilmu tutup ana sake lu kang tumprat neng tanah Jawa gemok ageme nuwun para pamirsa setresna budaya. Hari nenggo sagunging pakurmatan dumateng para sesepuh ugi aji sepuh ingkang dahat kinurmatan. Ing mriki saking keluarga Kesinan Jaranan Campur Sari Turangga Manunggal Budaya. Mijil saking di dusun Klampis Ireng Desa Ngentrong
Kecamatan Campur Darat Kabupaten Tulungagung ingkang dipun pimpin panjenenganipun Rama kula Bapak Sukardiono dalah Bapak Subur. Matur kepanuwun ingkang tapepindhan dumateng para sutresna ingkang wonten sangajengipun pandemen Jaranan Campursari ing dalu niki. Saperlu kapuningan bilih Jaranan Campursari ing dalu niki mapan wonten dalemipun Bapak Ketua Bapak Sukardiono dalah Ibu Surtiat Atmi. Mereka nggagahi kersa ngrayakaken kemanten putranipun ingkang paring asma Ardian Surya Saputra pikantuk dening Adimas Marcelina Lepi Irtanti asli saking Desa Sawo Dukuh Sawo ingkang paring asma ramanipun utawi bapakipun Mulyono Bu Kasih mapanipun wonten ngajengipun Bapak Lurah Wasita. Matur panuwun ingkang tapepindhan dumateng panjenenganipun Bapak kula utawi rama kula Bapak Kepala Desa saha perangkatipun ing dalu niki kersa nyugani izin dumateng panjenenganipun kesenian Jaranan Campursari manunggal budaya ingkang madheg wonten dalemipun Bapak Sukarji nggih ketuanipun Jaranan Campursari manunggal budaya. Mugi-mugi kemanten kekalih menika ndadosna kemanten ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi ndang diparingi momongan kersanipun dados kemanten ingkang berkah kanggo ning para nusa lan bangsa. Perlu kaweningan ing dalu niki kerjasama Turungga Manunggal Budaya menika kerjasami kalian Audio Putri Ayu saking Tratah Tulungagung Gesian Pakel. Matur nuwun ing dalu niki saged arambyong mugi-mugi jawahipun bari sak gebyak engko langsung mandeg jegrek. Nggih, mekaten saking keluarga Kesenian Jaranan Campursari Manunggal Budaya Jaya Jaya Wijayanti Nirbaya Nirsambikala mekaring budaya manunggal budaya tetap jaya.
dipun pimpin Bapak Subur Karjiono mijil saking dusun Klampis Ireng desa Ngentrong kecamatan Campur Darat Kabupaten Tulungagung angleluri seni budaya Jawi budaya ingkang dipun pimpin Bapak Subur Karjiono mijil saking dusun Klampis Ireng desa Ngentrong kecamatan Campur Darat Kabupaten Tulungagung angleluri budaya Jawi